sampai nyarek nyuwok anak putu. Nyuwok karo gake beras. Lah, tenang. Lah iya ta. Sing penting seger waras. Amin. Sehat. Nek pancen tindak ngawi, tindak ketiyun, tindak Surabaya umpama kepengin apa picek, cek kesehatan. Ya. Utawa nuwun sewu biasane bledhekan ki ya kudu suntik bi komplek. Ya. Mampir mawon ten rumah sakit Widodo. Heeh. Niku rumah sakit e dhewe. Ya. Yes. Aku ya ngaturke penuwun Pak Kirun karo ingkang nantu ing pakormatan jenenge Bapak Dr. Haji Hansono so Ibu. Nggih, Kanjeng Sepuh. Heeh. Iki kepareng nimbali karo aku. Panjenengane nyatane sih apa kuwi eling karo awake dhewe ya, Pak? Nggih. Ya ya matur nuwun karo panjenengane Pak Kong, Pak Kanang. Saiki dadi ketua Dewan Kesenian. Yeah. Iki ambal warsa ulang tahun rumah sakit Widodo sing Widodo ing Ngawi sing kaping 11. Ugi matur nuwun dumateng direktur rumah sakit Widodo. Ugi jajaran komisaris Ibu Ibu Harsono niki delalah alhamdulillah Mas Soni nggih tasih lenggah. Ya, yeah. Wakil Bupati sing ngantos ngenteni pelantikan bar tanggal 9 mengki. Niku kanthi ngentosi pelantikan niku. Nek pilkada mawon wis kene wis ora gurun wong mawi. Nek menang iki wis tau ning 100% kudu. Mengki bar mbayangan meneh. Nek ra lali. Iya. Nek mesti emot, mesti emot. Oh iya. Rumah sakit Widodo niku mitra sehat masyarakat semuanya. Ya. Nek orang-orang ngomongake ngawi tok ta? Nggih. Oh, kang budi-budi sinden-sinden sing kos raken apa swara serak. Ya. Langsung nek apa ning rumah sakit Widodo diserahke niki. Niki tukang gorah niki. Swara rusak digawa teng kene kyaine niki. Langsung tek. Entek piye? Entek swara niki nggih ngeten iki tok mau. Mboten sate teko nggih penak. Iki pajangan iki. Ya ora. Apa mungkin iki? Rumah sakit Widodo benten kalian rumah sakit sanesipun. Betul. Heeh. Kapan panjenengan? Kalau pasien utawa wong lara teko ning rumah sakit biasanya sok ditekoni administrasi sih birokrasi ini rumahnya mana KTP-nya mana ya ya terus kue loro apa itu ya, sok-sok ya. Nah kesuwen wong sing nang rumah sakit nek ditekoni sih ya nek ra mati sih ya. Nek rumah sakit Widodo mboten ya. Begitu datang orang sakit langsung ya. Ditangani para ahlinya para dokternya nek wis entuk gua wis ditangani wis preventif wis napa niku darurat wis ditangani lagi ngurus lagi titikoni dalam endi ini unggulan untuk rumah sakit Widodo ya. Di Indonesia tidak ada iya ini bangunannya ya apa bersih wong pancen rumah sakit ya. Ning najana rumah sakit itu bangunannya apa tak dungak nih wong sing teko kabeh ojo mlebu no kok jual bulu ono biye? Lah kan bangunannya apa jurunya wong remek tok ya gak pancen rumah sakit kok ya ning ngene Pak Kirun rumah sakit kok ulang tahun bayangan gula ono aku ngelakon dengan ini lagi ping pindu setunggal siji neng kene rumah sakit Widodo Ngawi iki ping pindu eneng lawan sak lore malang gon rumah sakit jiwa. Okay, lawang utawa Porong utawa Solo kan ya nek rumah sakit jiwa. Lawang niku spesiale enten rumah sakit jiwa wong edan ngene. Iya, heeh. Wah, ku sing delok wong edan kabeh. Wah, aku judek aku mayang ngono. Tenan. Lah wong aku rung banyol kok diguyu cekakan ra ngono iki. Nggih, wong edan. Ha iya. Rasa banyole malah guyu. Rumah sakit Widodo gelar ringgit purwo dalam rangka ambal warso menika mbok pilih bapak Kanjeng Sepuh bapak Haji Dr. Harsono dawuh jadi semua jajaran staf mulai dokter perawat yeah. Dan para medis bedino ora ketemu wong loro ya ben tetep waras ditanggap liburan ya yeah. Ngadepi wong loro ki ben waras kabeh ngono lho iya iya Pak Kanjeng alhamdulillah monggo Kanjeng katuran menika jajahipun
wonten tiyang Nyolowedi menika. Menika sing kembarusa Museum Trinil. Lah anu paring asma sinten, Mas? Wilujeng Dalu Bucange. Oh, namine Wilujeng Dalu. Nggih, saderengipun kula ngaturaken Wilujeng Dalu. Oh, nggih. Nggih, kula nami kula Mondol. Mondol. Nggih. Dadi Mondol niku 6 nggih. Lah yo no, Mondol iki rima nika karo ndole ning dhuwur dadi. Kowe iki rupamu kaya domino. Iki ndolji. Kaya balak. Dalemipun pundi kan? Daleme? Kula asli Ngawi saking Kecamatan Pitu. Kecamatan Pitu pinggiring Bengawan iku nggih. Nggih, desamu desamu. Ngancar, Ngancar, Kecamatan Pitu nggih. Nggih. Kula nanti pun nanti mriko kula riyen. Sampun. Pun nggih, ayo sampean kene kan boten. Imut tenggene sinten? Tenggene daleme Pak Carik Lardi Suwargi. Ya iki eling. Eling wong iki biyen buruhe ngarit mriku. Kula jaman niku kula nonton beto pit onto niku. Oh iya ya, pit onto. Nggih. Mulih kula mlaku. Kok mulih mlaku? Lah pit kula ilang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ilang apa didol? Mboten pancen pun di colong wong. Weh, lah kuwi jenenge nonton wayang ora seneng malah mulai trutur. Wis tambel pit sitok niku. Wong padha-padha malinge, wong sing gawa nggih kancane. Terus niku kancane jak maling terus gak dibagi sepedhae-dhae genten dicolong. Oh, lah rak ngono. Niku sing ngakon kula dhewe kok. Lah wis. Ya dadel rada kocrok, Bang. Kocrok, Bang. Lah tibang ten omah mengke dijaluk ten wong tuane mboten sukane kok njaluk. Mboten oleh apa nyolong kancane. Mboten nyolong kancane. Terus didol tidur bareng. Oh, gurune pun mati niku. Oh iya, ya swarga tukul. Akal iki kanten. Ya alah. Niki dagelan anyar wonten Kabupaten Ngawi, Mbak Cange. Oh, ya padha niku. Nggih. Syukur. Tekse dagelan iki ya ora bakal entek. Mboten entek. Laris niki. Syukur. Lucu. Wah. Tur sik murah. Heeh. 50.000 purun. 100.000 purun. Putrane pira to, Mas? Kula kalih. Anake pinten? Kalih. Sing siji, sing setunggal kula upeni. Lah sing sitoke. Tak parokno. Anak siji diupeni sing sitok diparokne. Kedhen kok. Nggih benjing maro badhe. Wedhus tenan. Rupane kaya tuwono. Iya iya. Biyen lawan pancen Joko ngono kuwi biyen. Kuwi dadi keluarga kuwi malah patut kuwi. Rupane kaya sing bedhug ngono wae iki. Rupane kaya kang tuwono ngono aja. Niki wonten kembaranipun. Sinten? Dadi lari niki kembar terus kula panggihke, kula suwun ten tiyang sepuhe, Pak, Bu, wong putrane lucu mbok kula jake ndakel diparingke. Lah kok mase mboten trima? Heeh. Kang mase mboten trima terus kula tumut pisan ngaten. Oh, ngono. Nggih. Anu, Dik, monggo Dik mriki kumpul kancane. Duduk. Yo, monggo. Monggo. Jambi sinikat. Nggih. Nggih, jambi sinikat sing agek teko niku bagus, sing sitok niku jambi bosok. Pripun lho, wilujeng dalu bocange. Wilujeng, wilujeng. Ampun anu lho niki Kang Mas kula lho bocange. Niki Kang Mas kula. Nek ora njrepet blas. Mboten napa mboten to? Ora njrepet. Nek niki lahir teking bapake piyambak. Nih lah niki pas bapak niki lunga ten Kalimantan, lah mboke niki delalahi tanggane gandeng-gandeng. Terus lahir niku. Dadi apa hasil gendaan ngene.
Mosok gue model bekeke aja. Mosok gue mau gede. Nah pas Pak Kunang Kalimantan, gue ini jenggol tukang beduk ya. Siapa? Pak Dituan lah. Dadi rupaku nang padha karo iki. Iki nek koyo Kakang Andri ngono karo Mang Sari. Apa ya jenenge waris karo Mang Sari iki? Kembarane niki. Nggih, Pak. Niki di dalam kandungan. Nek kula luar kandungan. Oh, dadi luar kandungan lahir kudu sesa. Nggih. Iki lahir nggih ten rumah sakit Widodo. Nggih. Dipun tulung kalian dokter kandungan. Lah menika bayi ingkang Insya Allah di sini pun cukup. Yeah. Nah menikah jadi pun buatan bayi. Yeah. Ari-ari nengki. Di gondol kiri, terus ketemu Kang Salam, disuruh jadi niki. Kalau tidak sih gaden-gaden ini lah kode. Iya. Irah-irahannya kayak irah-irahannya Salam. Orang, gue ini kok di LR-LR kiri itu maksud aku batang mau di. Ben sing ape aku ben diglumpuk nang kono. Ya aja kloro-loro. Lah wonten SMS menika apa saking nun sewu panitia. Ya. Gandeng Mas Mondol kalau dalu nggih sampun dapuk gareng. Heeh. Wah, dalu niki nderek rekeng ajar Rumah Sakit Widodo Bikah Kantin. Ndek tak lapor ke Ibu Puan. Ndek Mas, ndek Pak Bu. Awakmu ya tiba karyawan rumah sakit ini. Matur suwun, matur suwun. Tiga kantin. Nggih, sedak kepol gas cangkem bukaan botol. Nah, iki lho, iki nek ana wong arep tuku teh botol iki cuma genep rong dina nyonyor ngene. Nek pancen cangkem kuwi kok cadut. Nuwun sewu dicobi. Oh iya. Iya. Boleh, boleh. Dicobi niku matok napa ngono? Ora, dijajal suara. Nggih. Ya, maka. Sukun karo kami. Nggih, anu bagus mukmin kalian panuwun menika. Menika mukminipun, ya menika panuwunipun. Nggih. Lah nipun raine kaya cagak blandar ngene ta. Kaya sogo uwang. Selindro Pak Belok. Ya. Belok mawon, Mas. Belok. Arep matur apa, Mas? Monggo. Asmane sapa sih? Kula Dani Bujange. Oh, Dani. Niki rak bintange Pangkur Jenggleng. Pangkur Jenggleng. Kuwi Ngayung Jogja. Eh, Jakarta. Ya. Dokter Dokter Igung Tejo. Ya, aku biyen tau di apa kuwi jane tau diundang rono ning pas aku barengi nyangik dan durung iso sowan. Langsung sowan wonten Karang Tumaritis iki Bujange. Ah iya nek kuwi kerep. Nggih, kalian Budi Yanti. Ha, karo Mbak Yanti Pesek kerep. Heeh. Ya Mas Jebo, iki neng ngawi ngatur. Iki laris rare kare iki. Nggih. Nek gon manten niki sok sing pranata cara. Heeh. Lah cucuk lampah iki. Nggih. Lah dhewe munyuke niki nek teng manten. Tak karo adine aja ngono. Kula sampe nunggahno beras barang. Aja ngono to. Mageri. Monggo didani badhe nembang karo. Monggo, monggo. Iki ngaturke lak bawanipun anu nggih. Angenteni nggih. Nggih. Sakramanipun Ki Haji Mantuk Sutan. Nggih. Mungkin anu langgami sinten Mas, monggo, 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 monggo penjenan piyambak, nopo jebol wakil langgan. Bahun, bahun, ye, sake, uun, nopo uul, uun, uun, ye, saya, saya ini bu, jamalan kulo nanti kau tahun pitung puluh bolu, jaman kulo nembe pacaran kali suwargi bujo kulo ini yang sekarang pandai. Pak mantep nih jangan ono. Pribun bah. Apa peristiwa pribadi dadekne lagu. Nggih, nggih. Lah muridé Narto Sabdo ra. Nggih. Anggere duwe sinden nanyak digawe lagu. Nggih. Nek kira-kira kowe ana lakonannya ngono ki apa ana kehidupan apa pengalaman kehidupan anyar mbok gawe apa kira-kira. Pak gawe jangan tak gawe sego terus tak pangan. Ku kok gak nyambung, gak nyambung piye lagi gak sepal iki piye lagi mau piye rembugane mau piye. Lah kono iso nyetel lagu lho wong aku ora njowo apa-apa ya nek sego karo jangan ikut karo mangan. Oh ya seneng, Bang. Lho iki ya sak omah iki ya nek aku seneng Bang, ya seneng, Bang. Lah awake dhewe kan saudara kembar to. Lah nek kowe iki iso nembang mosok aku. Mosok mosok aku ya iso. Lho, lha piye? Kowe iki iso apa ora? Iso ora? Ya jelas ora to. Oh, ora. Ora ya. Plong ngintil. Juga cahe. Iya. Ya,
Coba Mas Deni pun pun aturakan moga menika angen teni menika katur biyen mateng sesepuh kula menanipun Bapak Dr. Hadi Hartono so ibu lan katur mateng menanipun Pak Kanang menika sesepuh Dewan Kesenian Kabupaten Ngawi. Ingkang sami lenggah Mbak Cange ugi wonten wingking wau sami nyaruwe wiwit jejer Brotajaya utawi Sembodra pun lunggar penggalipun ngantos bolo diwa judhek wau sami rasana. Iya rasana. Iki entuk tangga. Nang alun-alun Ngawi ana wayang klasik. Bisa nih biasanipun har-har-har ngoten kok. Rame tok niki nonton wayang saestu. Kula nyuwun pangapunten nggih Pak Kirun. Kula niku Bloko Sutomar kula niku pun tuwa nek kon bar. Jane kula nggih saged ngoten niku. Alah, luwih gampang. Gampang. Wong jaman trompet mlebu. Nggih. Trompet mlebu nggih kula napa-napa mlebu nggih kula. Beduk mlebu ta kramitan nggih panjenengan. Kula. Sabet nyampe dijuluki dalang setan. Nggih. Wayang kira sing ora kadol. Nggih panjenengan. Nggih. Mila dipun. Kula sak mangke wangsul teng klasik. Nah, bocah-bocah sing nom-nom niku ben berkibat monggo. Aku tak macak sing cara kuno, tak garap lakon, garap karakter, garap sangkit, isi ning cerita niku mawon. Nek panjenengan remen ya monggo di Bali kula, wedine remen sing budal-budal monggo pun to. Kula umpamane leren ora mayang mboten napa-napa, mboten semelang pun. Kula oye nek wong pun swidak pitu. Lah arep napa to, Pak? Swidak pitu kantun ninggali anak putu. Ya. Kagem sinau pangeran panjenengan. Nggih. Ya dedane wong. Mangga, mangga. Nggih. Mana yang ke taman buyong? Iki judulnya karena dokter Wigung suarane lah. Iya. Sinau lagi kali mereka. Oke. Ape ya? Pon sepatu sama ya ape. Moga pon dua ape mas. Moga. Tepung wong kang ayu yang hampung sedilo nambani sang seme hati kula garis bawah seketik ya Mas Deni anu mboten nambani Mas nambahi nambahi semengati nek nambani ini kaya telora semoro tapi ditandani itu tombol loro gandrung ini nek nambahi ini saya tambah gawe sengsem gawe semengati ini pun saya ini kemampun tak itu pun 90% udah bagus moga mbak umum apa mbak Un? Un Un Yeah.
Kirun. Jauh. Jangan mat-matan tenan ya, Pak. Pun nggih. Wis rasa ketone kembang rame karo mendem wedokan. Mboten perlu nggih, Pak. Karo gerangale pokoke iki ku tali kotang iki ku ulah kambang. Nggih. Ya ora Pak Kirun ya. Ya ana sing apa kuwi sing sigrak ya ana. Ya sigrane nek karya panjenengan ngemu surasa. Nggih. Upamane kados Lidaliti. Jamane dan. Jamane dan. Ning niki wonten mawala kenal kon maca anwadimu adhe. Sing cek tak kon maca adhe. Oh, kene surah. Ah, maca sapa-sapa? Jal tak macane. Tak wacane. Yo yen nyong. Terai keminter aku. Piye ta njek. Lek ana ngomong. Lek iki enek surat. Iki tak macane. Tak wacane. Yo nyong, terai aku keminter. Kok manggah kula sing kemek to. Jake nek rupane kok tutuk ngono. Tak macane. Tak macane. Nah, wong loro ngono nyampek. Sedang diwaca ndak. Lah kok iki kena aku meneh. 750. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbuk dari keluarga besar polisi Pamong Praja. Ya. Badhe atur Pasumbang Bowo Sinom Grandel. Oke. Katur Bapak Harsono dan Ibu Mbak Kung ugi Mas Oni. Ya. Sugeng amirsani ngantos paripurnaning ringgit menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bertanda tangan di bawah ini. Iya tapi iya kok bisa digluk bisa digluk yang bertanda tangan di bawah ini iya wassapung marmotong iya dapet iya cinta nih yang badai paling disumbang asmanipun boten kasat asmanipun. Ngomong Sinom Grandel katur Bapak Dr. Harsono. Lah niki Mas Parno, badhe nembang putih Mas Parno. Parno monggo. Wonten-wonten tiyangipun sing arep nembang Sinom Grandel sapa iki? Oh lah iki. Ndang nyedarene to, ndang? Nggih. Bapak-bapak Parno gendang mriti. Kanuran nyanyi penontone pun yang ternih ya Mas Parno katanya ini Mas Parno sugeng dalu Mbak Limbo. Oke dalu nggih nun sewu lo yen wekdal sak menit mawon nggih kok ora menit mentol 5 menit monggo cukup mboten tulisane yang bertanda tangan di bawah ini mboten enten gugu kok cangkeme mondar mungkin mondar elek berarti mosok jenengan nggih percaya iki sing duka kelepatan mbok menawi mangke kirang pas nggih ono suwanten mboten napa-napa kula namung bapak ki wala nggih mangke langkangipun kula aturaken Mbak. Sinten anu Mbak Genti cengcing Jepang? Nggih kalian nyobi. Oke. Tiba ini kacu-kacu Mbak. Ya. Pas. Kacu ya sopo? Kacu. Nek ora kacu-kacu anu wae apa kuwi? Selendang sutra kuning ya padha rasane. Apa to? apal nggih iras pantes kersane niki kajenge pamirsa nggih pun mengke perkara tibane manut kalih anu napane Mbak Irumi mawon nggih nggih pun monggo menan bawa sak sekitane memanismu kanggo jiwa mimir-mimir ke ketok agawe ruciting gale napase medhi landung sebabe kune no nyemprit buh ya lara
si Natyo. Umpomo munduhuta rokmi Mas Tarno, anu kula garis bawah, nandane ini mending mas, anu ini sing cakapan ini wau. Upomo mas, upomo, ampun umpomo ge, upomo mawon, nandane ini mending, ya mengerasai. Upomo munduto rokmi. Umpomo niku bahasa Indonesia umpama nek basa upomo. Oke, terus tertentu tak tu ruti. Tadi biyen Pak Narto yo kanggo kleru lho. Lan ditanggul kene iki tartamtu iki ra bahasa Indonesia meneh. Wong kanggo wis mesti tak tulak coba kabeh. Aku matur ngono biyen wah kasetik baju payu Mas. Lah iya, ora apa-apa, ora apa-apa. Terus ibarat wong numpak perahu sing ngrumoke ya mesti diklerokne. Mau tartamtu bahasa Indonesia. Ibarat-ibarat ya mbok diganti ing ulon ngono. Yo ora ibarate upamane. Terus terus lumampah tanpa angin jong neng pakulingan. Mending aku tanpa belas, ya mas. Ije tanpa belah. Ije. Niku mau soalnya ibarat wong numpak perahu, perahu niku kanggo belah, belah niku sing dige nyadu ibarat. Ije. Coba coba gak akan Mbak Libo. Iya, kamu dilasak pol. Bukan apa-apa. Sinom grandele pleng. Cuma naik kok mas Satpol PP. Wong sindene ya yak-yak teko ndi-ndi. Jangan karo mongko sisane Jumadi. Anu, Cak Kiron. Nggih, niki mung sawetawis mawon nggih jane niki asline rak dede Sinom Grand ya to. Sinom napa, Mbak? Namine Sinom Slobok. Oh. Nek Sinom Grand ya. Tadi napa niku Slendro patete menyuro. Nek Sinom Grand ya Slendro patete menyuro. Nuladol aku utomo tumrape wong tanah Jawi wong aku ngeksi kondo panembahan senopati grande niku grande nggih nek niki slobok slobok nggih slendro sono sono nggih pun kebadet kaset payu niku wae ya pun dadi mboten dadi napa lah butuh sinom ngoten mawon nggih nyuwun Mas, ya Mas Parno, ya kan, Mas Tulun, ya, pun saya Mas Tulun, Mas Parno, sampai tenang ya, siap gerak, jangan gerak. Lu menunggu kira isin, Pol PP so sinom, menunggu sonnya apa? Aku ke Randri Sen. So Randri Sen? Ya pula, gak bisa apa-apa yang nikah. Nah, ini saya nikah. Nah, nun saya seniman mana, Pak Mantep, orang Asto, mesti wek-wek
wayang dari wayang nyungging konco pengrawit nek orang wayang mesti nulis nun warang gono ngapal ke cakepan iki rek daftar dagel aku dune nek boten pas tanggapan iku ra yo belajar maca Google internet gak turut kali jenuh jenuh rani rupanya aja kok ripo nyadung kerek bangga Mbak Hirami ayo bangga Mbak Hirami ayo PP ning sipat di karo budaya. Iya ya. Cenduk mau eneng apa ki SMS. Tak iki njaluk lague nganggo SMS kok kepiye to? Lah iya. Saka sapa sih? Nyun pangapunten. Waduh. Tak kira. Ewo.
SMS saka dalange Tegal. Kang Dos. Dos. Apa mirengke? Mbok sangat sih. Iya, nek iki gitu lho. Pak De nyuwun lampahan. Nyuwun dawuh, sik. Garap napa niku nyuwun dawuh garap lampahan. Pecahe kala bendono. Ah, akan tanggung kula. Ken tanggung kula. Patine kala bendono to. Iku nek kala maricoe dereng mati caket. Itu alah. Kantos nyoro ndekke lakon. Patine kala bendono salah e dalang dadi pat. Bareng jaruhi lakon bingung. Ya serapa-apa. Sesuk dibangsuri. Heeh, iki ya tak bangsuri sesuk aku agek pentas neng Ronaldo ngawi. Nggih, wong biasane lampan iku Banjaran Gatotkaca. Ya. Mesthi patine Gatotkaca ning durung ana lakon patine kala Bendana. Patine kala Bendana iki piye ra? Lah nggih, tur mboten niku tok. Saiki kula tak pupung panggil benar gak disiarke radio sing nonton wong sak ngawi. Sengkuni niku bojone sinten rabine dek kapan iku sing dereng nate dilakokne. Lah pokoke ora entuk ulem. Lahire Sengkuni niku kula pas mulung lahire anak kula niki. Nggih, meniki nggih pertanyaan mawon, sobet mawon. Nenek sing nanggap diladeni. Oh iya ne ya ana, apa kuwi bojone Sengkuni iki Endang Sekati. Oh Endang Sekati. Endang Sekati kuwi. Niku lare Simo Kendal Bakul Panggang nika. Yukati, oh Yukati. Endang Sekati kuwi nek nek gampangane kaya anu kaya bojone Sago pokoke Sago piye tukang pijet ya nek tukang pijete Pandu Prabu Pandu lah kuwi jenenge Endang Sekati iki rupane mirip kaya Dewi Kunti Haryo Suman Sengkuni kuwi gandrunge karo Kunti rek setengah muda iya lah jane rabine Sengkuni iki kapan tok yo bareng karo Gandamana Luweng Dados niki ro Kunti didhep. Nah, Pandu lah ya ora bodoh to. Tak ya ngerti wah gragate patihku sing anyar Suman iki kok kementus kok mripate kok kelirak-kelirik karo bojoku lah ngerti. Endang Sekati dikeki sandangane Kunti kok bengi tengah wengi kowe apa kuwi ledang ana jroning taman. Nah, tenan dikeki sandangane Kunti rupane plek kaya Kunti glandang karo Haryo Suman geradak jak mulih. Yang ploso jenar nah ya kasarnya ditengi itu kaya lah nah bareng mengandung terus duwe anak nah mula duwe anak jeneng kayak kerti windu nah ini anak Endang Sekati mula Sengkuni ini le dendam karo Pandu entek-entekan mereka arek seneng karo arek Kunti ini jebol itu tukangnya pijet ngerang aja cek ada salam nih, ini gue duwe buku nih pokoknya rancu buku nih tak, malah suminah iya lakonnya kaya Endang Sekati kuwi ngomong gak tau pak? Iku gak tukang pijetnya tukang pijetnya, ini ngurah Prabu Pandu Prabu Jalan wah apa jane nek dilakoke. Semono ya anu Cak Kiron, ning ya kuwi. Nek apa kuwi nek jaruki lakon aku malah lakon apa kuwi? Lakon sing baku kaya to bangun taman Nerokaca, bareng nek lakon baku ra carangan. Nggih. Terus apa kuwi? Rabine Sengkuni iki piye? Gandengane apa? Ya kuwi lakon Gandamana Luweng. Dadi iso sak lakon kali Gandamana Luweng. Iya, iso nek bocah-bocah nglakoke Gandamana Luweng ora nganggo Rabine Sengkuni jalaran ora ngerti. Mergo ora nyek. Ora mudeng ra ngono. Nah, iku. Ya sampe nek mayang-mayangan nggono ya kok lakon. Nggih, niku aku wis pengen Rabine Kang Salam niku Sengkuni niku itu baru-baru. Masa bahasa dirabine. Setunggal lagu mulai ini mungkin salah kula niku niku mungkin lo kedadiannya si sing rawuh teng kene anu wau disaduk kali bulan dewa niku mungkin terus pripun ngoten ya tontonan semengi kowe kok nek ora nonton semengi ya wis ora kandang cak ora nandak ha nggih supali cak supali mboten nggih nggih pun ngene Cak Kiron ya ini iki nggih nyuwun pangapunten sing tak garap ya lakon wayang tapi terus sanggite beda karo kancane. Nggih, mesti anyar sanggit anyar. Sanggite mesti anyar. Mesti diseni mesti. Nggih, Durna ora mesti dielek-elek. Nggih. Durna wis apa to sing seneng karo Durna? Ora enek sing seneng. Ora enek sing seneng Durna dianggep elek terus. Ning apa wong elek ora ning apike? Mesti enek apike. Nah,
Mula mungkin wong iki ora elek terus mesti ana apike. Mula aja maitu wong elek. Ya. Aja maitu karo anu blondo kuwi mau. Bondol. Kuwi aneng petingane. Wah, pripun ora ngerti petingane. Petingane. Petingane pula blubute. Wah, wah nggih niki. Kenak. Ngajana rupa kaya mondol, aneng tenan. Kabiasane. Ya. Oh, anu lho Mbah niki nyuwun sewu niki mau kan kula teng wingi ngriyen to wae sing nemoni kula saking pihak rumah sakit Widodo niku. Piye? Benjing Mas Mondol niku mboten pareng wangsul. Arti apa? Sing dikersakke rumah sakit. Tinggo apa? Otopsi, Mbah. Yo. Otopsi. Didelok apane? Eh, nanti delok. Gelem mah di otopsi. Heeh. Nanti delok apane lho? Wong kok wae didelok utek e wong aku yo ora ndek utek. Sekar budaya Jakarta gunani dadono Petruk nek aku bakong ra kirun ora ora kersa mboten sepel nggih. Monggo kula dherekaken supali wau. Joko sing dijingkat ah. Jek sisik gas, gas, gas. Ah, pelok melek. Pelok, pelok, pelok. Sinten ingkang dawuh Upun sampun. Nggih. Anu. Monggo aku lapar karo marang Lidia, Lidia. Oh iya, Lidia sing saka anu, Cilacap. Cilacap. Oh iya. Lidia Kado. Ya, Nduk. Bocah kali sing kereng-ereng kok. Ayo Mbak Lidia. Yo monggo Mbak, arek aturke opo aku ora njaluki kok Mbak, monggo. Pokoke sampeyan sing seneng, sampeyan sing kira-kira sapa tenan. Coba engko nek tak jaluki, najan kowe iso nek ora cocok karo atimu, kok mesti ora srek. Ning najan tak opo bodhoke karo sampeyan, monggo. Silakan sampeyan nembang sing apik, sing cocok karo penggane panjenengan, lan diaturke karo para pamriksa ingkang rawuh wonten ing alun-alun Ngawi lan para pamirsa ingkang medhang katake saking radio. Ayo. Ngaten kok, Mbak. Napa mati kok. Sing seger-seger saged. Seger nggih. Seger ayo. Monggo. Anu. Apa? Anu. Anu anu ya apa? Sopo lho? Bocah iki nyawang modal tur muni anu tur rupane modal kok anu ngono. Sing ngomong dulu. Ngono wajahe sing melumpuk. Lha kok enek irung nang beran to raine nang pitu. Nek mencer-mencer ditotoli pitik. Nah, nyapik iki. Lah iki nyambung ngono kuwi lho. Ora kobong. Ora tahe lagu kok terus mangan jangan molo iki apa? Kaplok. Apa ada apa ada? Apa duwe karo Mas Modal? Aja ah. Kuwi duwe karo Modal maneman. Maneman kok nek meteng. Anu Mas Dani nyuwun loras moro. Nggih, loras. Ya, juwek-juwek. Juwek karo Mas Dani, nggih. Bro katur sedaya para rawuh kakung miwah putri lan para tamu sedaya. Para lenggah sedaya, para sedherek budaya Ngawi lan para pandemen ingkang midhangetaken saking radio iki diyakin tenan, Mbak. Widya, nggih, nggih. Nggih, anu napa niku loras moro Mas Dani karo Genduk Widya. Widya sing joget mondo. Ben ngetokne katias. Kene ndel rasa Roma. Neng arepku kene. Neng arepe bakino ojo rene greget-gregeti. Ha iya. Engko nek rono dibel kowe iku. Tenan lho jare kanu ngomongke dia dadi rupamu ki mlumpuk. Aku enggak ada orang menumpuk. Enggak tadi manis sih. Iya, iya. Eh, Lidia kita ngesir. Alhamdulillah, bro. Ini mau rasupi roh enak sih ngesir, bro. Kita pakai bahagia, ra. Bahagia. Tapi bapak karo Lidia, iya, bro. Iya, merasa kamu, iya, merasa. Mau aku. Loh. Somoh, iya. Bedo keyakinan kok bedo keyakinan piye? Agama mboten aku yakin gelem kono yakin moh iya masuk meneh masuk ya masuk mas mas kira kalau ini aku sak-sak ya mas yang penting lanang iya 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 sak-sak penting bedo dia ini ngubri dosa tak tekan itu piye dah anget
Sengare wedhus apa gembel? Ya kayak ngepas-pas dong mendem tok. Ya panggah enak. Ya. Nggih. Ning apa kuwi loras moran ten balane lho. Ya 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 caloro, caloro anu dia. Ngoetan kenter ning kita dol karo gleyeran. Lah kok wedhus besaran duper. Wedhus wedok pindol rasane anget. Yo, sing monggo, Mbak. Pokoke salah setunggal kok, Mbak. Ayo. Ah, dibawani monggo. Dandang gula kenging. Anu mawon. Laskar Asmoro. Hah? Bawanipun Laskar Asmoro. Boleh, boleh. Apa kuwi tembange? Anu niku ciptaane Ki Agung Penggih. Boleh, iya iya, enggak apa-apa. Ning nuwun sewu, tembange apa ngono lho? Asmor. Asmorodono. Anu nih sopo bikin suruhan. Ini kok karya bujang eh. Yo kan. Yo karya nih tembangi si nomo po pangkur apa dadang gula. Apa pancen orang nganggo jeneng. Ojo kleru lo, ojo kleru. Bin boten mami. Nek nembang sing teng waca tengah. Nggih, nggih, Pak. Kon ku sindet ngawi bar iso weneni karo Kang Salat. Lha kosa to? Sigro milih. Nggih, terus singgangga sinoso baju. Sindetek, Pak. Lah ki nek sindet apa ki sumpah. Sindet ngawi. Si kromilir si gengge si nonggo baju enak ngono kuwi bisa bacul doyan gengge boleh lah merayang ya ana lho sinden sinden srakene nindeni apa kuwi Asmorandana ne kencing ganti ya tapi ngene iki kemajang yo aku pas di bocange ngene iki ngene jaman jera gedhe Asmorandana rujak telong datak di sini lagi gulai tanpa gula orang ngono ngge aku mudah tahun panek wih ngono wih lagi aja deh aja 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 jiwa tegangnya langit bindung kudo ngawi kereta kuning nganya tanyu lagi sekarang lah tahun terus mana lara songka Mane
sepel, sepel nah gelandus pokoknya jangkir terakhir ditibani rasa perlu digulain dulu deh marah gawat gawat pokoknya kare ngebiwi terus hamba Bukan ngeten penjelasan kali kula mboten gaduh. Niki tembang kuno. Oh, enten ta tembang kuno sing tanpa waton. Orang nggo asmara dana ya dandang kula apa pangkur butuh rengeng-rengeng. Aya lan aya lan aya lan mengkak-mengkak. Ya lu ngapa mluku? Ye ye. Yo, ora asmara dadeke mah yo. Aduh wong manis, larikan le sepisan ketemu.
dan ketok kaya orang ngapai. Pesta. Kula niku ngomong anak kula niki mulai cilik. Nggih. Kula serawunge gamelan, ketimpung dangdut kroncong. Lah mbok sing kendang ape arep modar. Sing ngeprak arep modar nggih mboten enten variasi niku. Jogete pripun, Pak? Taliane niki. Ketene apale ya muni ku lho, Pak. Kaya wong lara hernia. Tenggane